Rasa. Iki main iki video iki. Rasa piye? Ya. Oh, anyep. Wis dadi video iki ya. Kuwi. Pelaku iki. Oh, yo wis aku. Masa. Di syuting kok jajal lebokno mah. Syuting apa? Wis pokoke syuting Aja nganti melebi akeh. Sang Piro? 15 kurang 10 menit. kurang 10 menit. Tapi siji itu drama menitan banget. Kowe yo tak syuting do madhep rene do, mlebu TV do. Do. Mang, shit. Ora apa-apa engko nak bojomu chatting yo. Wah, anakmu jenenge sapa, Lek? Anakmu jenenge sapa? Lulu. Wah, bapake Lulu mlebu TV ngono. Nyotingi sing kae lho, sing ganteng kae lho. Perkoti syuting. Kowe syuting ora, Man? Kali kan. Ojo kok terkenal nang kono remon aku ngawur iki. Mlebu TV ngono lho. Mlebu TV kok dikira. Ngomong. Dikira mlebu TV. Katro. Katro. Tukul wis ora payu ya. Apa sing payu? Republik Mimpi. Wis sethithik ae. Sak menit ngono ae. Jajal sik to. Lah ya dijajal tek menit ngono ae no. Wis ana semenit, Mul. Wis.